Nadaria bareng-bareng si ownernya Novansa. Keputusanmu aku ora bakal gandoli lungamu ninggal ke aku wis lilo yen sliramu lunga senajan dodo ngebet ing lara aku ra tuwa mening sliramu sing tak jaluk jujur atimu kok sliramu ra citra senajan ada ning kono sliramu tansah gumatil ana ing mripat lan dodo budalo tak tunggu balimu. Aku kudu sabar nerima serahkan saja pada yang di atas sana. Nadaria Go